warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqa kulla syai'in azwaja. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin nuril huda wa syamsit duha wa badri tuja wa ala alihi wa ashabihi alladzina hum ahlut tuqa wal naqa wal naja. Amma ba'du. Ila hadratil muhtaramil kiramil mukarramin sayyidin para alim ulama ingkang tansah kalau takdim ageng khususnya dumateng panjenenganipun Kiai Haji Agus Ulil Nuha Sahibul Hajah panjenenganipun Ibu Harmini, Bapak Ibu sedaya tamu undangan. Niki kula nuturi Mas Yogda napa nuturi grup rebana niki? Mas Yogda wonten napa mboten? Ngriki lho lenggah jejer Pak Yai Ulil Nuha. Nggih ngriki Mas Yogda. Pundi larene? Sing jenggote dawa mau to ya. Nggih. Nggih. Oh, aja ndelik to ngandane ndelik. Mriki mboten kula namung kepengin bahas tentang fikih-fikih pernikahan ingkang insyaallah penting sangat kula aturaken dalil-dalil Al-Qur'an utawi hadis ingkang berkaitan kali fikih-fikih pernikahan. Nggih. Monggo Mas Yuda mboten dangu setengah jam mawon mpun dangu. Mriki lenggah jejere Pak Yai Ulin. Nah. Mboten bojone dereng teng mriki mawon. Mpun teng mriki, pun teng mriki mawon nggih. Bapak Ibu ingkang minulya, Mas Yuda khususipun nikah iku gampang, Mas. Tapi sing angel gawe keluarga bahagia. Nikah iku sing penting syaraté ana ngenten lanang wedok, ana mahar, ana saksi loro sing adil, ana mas kawin, ana ijab, ana kabul sah. Gampang nek kur nikah niku ping bolak-balik gampang, tapi sing angel nggawe keluarga bahagia. Nek mboten percaya takokno grup rebana iki. Iki mbuh bahagia ta ora ya ora roh aku. Nggih, alhamdulillah bahagia. Kok pun dan di luar bahagia, di dalam kamar merana. Nggih. Innalillah. Makanya Mas Yuda tulung Mbak Susi niki urepe jan bahagia. Kira-kira sanggup napa mboten, Mas? Gawe urepe Mbak Susi niku bahagia. Insyaallah. Memang keluarga niku nek mboten bahagia, dunia akhirat lor. Sekali nikah kok ora bahagia, loro dunia akhirat. Kabeh wong pingin duwe cita-cita keluarga bahagia. Ora ana wong kepingin cita-cita keluarga sengsara, mboten enten. Semua orang mengharapkan keluarga bahagia. Tapi ora kabeh wong iso ngrasakno bahagia. Lah niki sakderenge bahas tentang konsep keluarga bahagia ngaji fikih nikah riyen mawon. Nek sampean wis kadung nikah, Mas. Nek iso aja sampe lakoni perkara telu. Siji, nek iso aja sampe nglakoni talak. Talak niku cerai. Gusti Allah dawuh teng Al-Qur'an at-talaqu marratani fa imsakum bima'rufin au tasrihum bi ihsan. Talak niku nggone wong lu, nggone wong lanang. Iku muk duwe kesempatan dua kali. Saumpama ana wong lanang kok muni dik kowe tak pegat, maka sudah jatuh talaknya. Talak niku ora usah ngenteni surat kanggone Mbah Mudin, ora usah ngenteni surat kanggone KUA, kanggone pengadilan agama. Ketika seorang suami mengatakan dik kamu tak talak, dik kamu tak cerai, maka jatuh talaknya. Lah nek munine ping satu kali bisa rujuk, bisa kembali. Nek munine ping pindho sudah dua kali. Nek munine ping telu terjadi talak bain. Seorang suami tidak boleh kembali kepada istrinya karena sudah tiga kali cerai. Boleh kembali bila si istri sudah menikah lagi dengan orang lain.
ya dirasakno wong liya dhisik ora oleh. Dik, kowe ndang rabi wong liya engko langsung pegatan ora oleh. Kudu merasakan dulu bagaimana hidup dengan orang lain. Paham, Mas? Sing nomor siji ora oleh dilakoni apa? Talak, talak niku cerai. Lah talak niku ana loro, Mas. Satu ada talak soreh. Apa sing diarani talak soreh? Talak soreh itu mengucapkan kata-kata talak dengan jelas. Sampean dengan niat atau tidak, guyon atau serius, itu talak soreh itu jatuh. Walaupun hati tidak ingin mencerai, tapi kata-katanya sangat soreh, sangat jelas mencerai, maka jatuh talaknya. Najan guyon. Contoh, misalnya ono pite arep nyabrang ratan. Dik, apa Mas iki guyon? Nek pite iku iso nyabrang ratan, Dik, sampean tak pegat. Dadak nyabrang ratan tenan, jatuh talaknya. Guyon, tapi kata-katanya sangat jelas. Mulane tulung wong lanang-lanang aja geleman tek-tek pegat, tek-tek pegat. Omongane wong lanang iku mandi. Iku kok sing lanang pucet mikir apa sama? Kok kaya lenger-lenger ngono model. Mbahas talak kok kaya sedek ngono. Guyon mawon ora aja lele munte nganggo kata-kata talak. Apa nih serius? Dalam keadaan marah. Mulih kerja, kesel-kesel, kepingin ngombe, ning kulkas ra ono banyu, ning kendi ra ono banyu, Dik, carane ngene tak pegat, Dik, kowe tak pegat, Dik. Jatuh dua kali talaknya karena mengucapkannya dengan jelas. Paham, Mas? Apa jenenge? Talak apa? Loh, edek ngene lho jek lali, Pak. Iki ndang ning nguri, aku yakin gak patek ngrungokno, Dik. Sok sibuk rono rene lho ngaku karo ibuke niku kok nuturi dhek kok tambah rono rene. Jenenge talak soreh, Mas. Talak apa? Talak soreh. Wis sing ning kono-kono ben dipikir wong, sampean ning ngene dhisik mikir pelajaran iki, Pak. Wis padha karo kuliah tenan iki, Pak. Talak soreh. Sing nomor loro talak kinayah, Mas. Talak kinayah itu tidak mengucapkan kata talak. Tidak mengucapkan kata cerai. Tidak ada kata-kata cerai, talak, pegat, tidak ada. Tapi ucapan itu mengandung perceraian. Contoh, Dik, aku rumah tangga karo sampean tak angen-angen, Dik, kok tambah ngene, Dik. Lah piye to, Mas? Aku biyen jaman Joko Lemu, Dik. Ki jaman aku omah-omah karo sampean kok tambah kurun tek dagingku. Beban pikiranku tambah akeh, Dik. Apa-apa kok bok sekolah no kabeh. Sawah bok sekolah no. Omah bok sekolah no. Tambah guritan bok sertifikat bok kuliah noral lulus-lulus. Lah piye, Mas? Wis ngene, Dik, ya. Iki wis keputusanku. Piye, Mas? Mulia, Dik, melu wong tuamu. Ikutlah orang tuamu. Pulang ke sana, jangan ke sini lagi. Ada seorang suami mengucapkan hal seperti itu, tapi dia punya tujuan menceraikan. Maka jatuh talaknya. Maka jangan sekali-kali menyindir istri dengan ungkapan cerai. Bagaimana kalau lewat WA? Bagaimana kalau menceraikan lewat WA, lewat SMS? Dik, pisahan wae, Dik, lewat WA. Sampean gelet di WA toh? Kok kemekelen? Kalau ada kata-kata cerai lewat WA, itu termasuk mimbak ditolak kil kinayah. Termasuk cerai yang kinayah. Itu tergantung suaminya meng-WA. Maupun meng-WA ya. Suaminya mengirim chat WA itu tujuannya untuk menakuti atau menceraikan. Kalau si suami tujuannya menceraikan, maka jatuh talaknya. Kalau tujuannya hanya untuk takdir, untuk menakut-nakuti, maka belum sampai terjadi talak. Tapi suami tidak boleh berbohong saat menulis itu ingin menakuti atau ingin menceraikan. Paham, Mas, pelajaran tentang ini? Apa yang dibahas tadi? Talak, ya talak. Talak itu ada dua, nggih. Yang pertama talak apa?
sore. Ojo ulang to. Ojo ulang ben iki lho, ben paham tenan. Wong saurunge nikah iku kudu ngerti fikih nikah, kudu ngerti Quran sing berkaitan karo nikah supaya apa? Supaya wong ora gampang-gampang nang ngeremehke pernikahan. Paham Mas nggih? Siji talak apa jenenge? Sore sing nomor loro. Talak kinayah. Talak sore iku ora butuh niat. Kata-katanya jelas jatuh lah nek kinayah kudu butuh niat. Kenapa perempuan itu ngapunten tidak adil? Kenapa dalam syariat Islam yang punya talak hanya laki-laki? Kenapa perempuan tidak punya talak? Bapak ibu ngapunten, laki-laki itu akalnya 99, nafsunya 1. Perbandingannya artinya boten 99 pinten Gusulin songo banding siji songo banding siji 99. Oh bener 99 ya yes, pokoknya jadi Pak Ulin ngunungnya pokoknya antara nih akal karo nafsu niku akeh akal ini ku wong lanang mulanya wong lanang untuk mengatakan talak, untuk mengatakan cerai itu laki-laki itu sangat menjaga sekali. Kok ana wong lanang tetek pegat iku ora lanang, wedok cangkeme iku. Seandainya perempuan itu dikasih hak untuk talak, maka akan terjadi sehari iso nalak ping 100, Pak. Laki-laki, Pak, ngapunten Mas Yudale. Ana wong wedok dan muring-muring sithik, kata yang diucapkan perempuan pasti, "Wis Mas, aku susah Mas dan pegaten aku, pegaten mulu terus." Iku mbah momong lanang dan gak sabar. Ya tak pegat jatuh talaknya. Tapi Islam memberikan pedoman kepada kita bahwa ketika dalam rumah tangga sudah tidak ada keharmonisan, tukaran bendino, sing lanang misalnya mancing terus gak nyambut gawe, urip mung mancing golek lowo. Orang nyambut gawe, wong wedok ra dikeki nafkah. Bagaimana hak mereka untuk minta cerai? Perempuan, istri boleh meminta khulu. Khulu itu ya talak sama, tapi mintanya kepada pengadilan. Ketika seorang suami tidak mau menceraikan, maka istri boleh mengajukan ke pengadilan namanya khulu. Sama. Pun Allahumma shalli ala Muhammad. Nomor siji, ojo sampai terjadi pegatan nek iso. Najan pegatan itu halal tapi Allah memurkainya. Najan pegatan iku angsal menurut syariat tapi Allah gak seneng nek ana wong pegatan. Wong pegatan iku ruwet, Pak, ya Allah. Ana anak api rabi mbokane kono-kono, mbokane kono-kono. Pakane rabi ping telu ngoten pun bingungno anak sing tak jalu izin ibu sing ndi. Bapak sing ndi goleki wali bingungno wong. Pun, sing nomor siji, ojo sampai terjadi talak. Muga-muga Mas Yudha kali Mbak Susi iso njaga keluargane Allahumma. Amin. Minat dunya ilal jannah. Dari dunia sampai surga. Sing nomor loro, ojo nglakoni ilak. Diling-iling Mas, apa jenenge? Ilak. Gusti Allah dawuh teng Al-Qur'an walladzina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati asyhur. Fa in fa'u fa innallaha ghafurur rahim. Ilak niku napa Mas? Ilak itu bersumpah atas nama Allah atau bersumpah atas nama sifatnya Allah untuk tidak ngumpuli bojo. Saking gelone sumpah orang ngumpuli bojo. Apa ya orang ngumpuli bojo? Demi Allah, Dek. Ati kuloro dek, demi Allah ati kuloro dek, wes dek carane ngene, orang ngarah dek kue tak demek, orang ngarah kue tak demek. Ono wong lanang sumpah atas nama Allah untuk tidak ngumpuli bojone. Iku jenenge wong lanang sing mulin, wong lanang sing mentala ilak istrinya. Paham Mas maksudnya Mas? Sing ora penak iki lho apane. Kok ora penak wae. Ngene ya. Ana wong lanang gelo karo sing wedok sampai sumpah ora ngumpuli bojo.
iki gak paham sing gondrong kowe paham to ora ngumpuli bojo. Tapi Mas Yoda paham ngumpuli bojo ya? Apa ngumpuli bojo? Loh. Vokal iki karo vokal iki rak kumpul, tapi gak ngene iki maksude. Paham ya? Gusulin paham. Apa ora ngumpuli bojo maksude ora apa? Padu. Lho tambah padu aduh to. Wong padu kuwi tukaran kok. Padu sikil papat itu. Wah. Wah iki. Luwih pengalaman. Iya bener padu, sikil papat didu. Wis pokoke ngene. Ada laki ada seorang suami marah sama istrinya sampai bersumpah demi Allah dek, aku orang arah ngumpuli kue, aku orang arah demek kue. Kalau ada laki-laki suami mengucapkan seperti itu kepada istrinya, maka syariat memberi batasan dua hal mas. Ceraikan istrimu. Kena apa kok menceraikan? Lah yo ono sawah ora digarap ora dibanyoni, lu kon garap wong liyo. Ono bojo luweh saka patang wulan ora dikeki nafkah batin. Ora dikeki nafkah zahir, aluk ben dinafkahi wong liya. Kalau yang kedua tidak ingin terjadi perceraian, maka sebelum 4 bulan, batasi wong purian iki patang wulan. Sebelum 4 bulan segera kembali. Kembaline piye ora usah ijab kabul, ora usah apan-apanan, pokoknya sampean demek dek rene dek, tak demek dek rene dek, tak kumpuli dek ngono. Wis cukup, pokoknya mbok kumpuli sebelum 4 bulan. Jadi tulung wong lanang srengen karo wong wedok aja sampe ngluwihi patang ulang. Dikhawatirno pernikahane kandas, soalnya nopo? Ilak niku batasnya patang ulang. Pripun pripun lek, pripun lek. Nek dijak bali ora gelem. Ya golek oleh lek bali kok. Wong lanang kok. Ya kudu duwe kentol. Wis patang wulan dijak bali ora gelem, golekno. Golekno maksude ya, kan keputusannya tadi. Sebelum 4 bulan kembali ndang dikumpuli tapi Mas Yogya saurunge kumpul maka berpuasa 3 hari sebagai bentuk kafaratul yamin, sebagai bentuk tebusan sumpah. Jadi saurunge sampan kumpul karo bojone poso 3 dino. Poso niat nerjang sumpah. Ini iki lho jajalan piye? Poso 3 dino ae lho kok iso suwe. Aku nek muni poso 3 dino apa 3 wulan? Lah ya 3 dino wa kafaratu aymanikum fasyamu salasata ayyam, fasyamu salasati ayyam. Ketika kalian melanggar sumpah, maka berpuasalah 3 hari. Kafaroi. Nerjang sumpah nopo kan janji aku demi Allah orang arah ngumpuli kue dek lah nek kepingin kumpul kudu poso 3 dino. Paham Mas Yoda ya? Nomor 1 sing ora oleh dilakoni apa dek meng? Ya wis talak ngono ae lho aja sing sore sing kinaya wis guring-guri ae talak. Sing nomor 2 sing ora oleh dilakoni dek meng apa? Wis kakean pikiran, kakean pikiran. Ila ila ila. Makane tulung Mas sampean nek srengen jenenge wong rumah tangga kok bahagia terus ora mungkin. Bumbu-bumbu pernikahan iku ya ana tukaran juga. Kok ana keluarga ra tau tukaran ya ora bahagia, ya cempeh. Maksudnya ya ora nemen-nemen tukarane. Bobok banget. Loh, kadang-kadang ana keluarga ini kutukaran nemen seminggu gak wawoh tapi sekali wawoh tambah raket loh tambah pengalaman toh. Oh tahu berarti kui nggih sampai anek Mas Yoda nek muring-muring karo bojo tulung aja sampai metu saka omah. Aja sampai metu omah. Mulane jere wong lanang-lanang biyen, jere wong sepuh-sepuh biyen, nak, nek kowe srengen karo bojo, metu ka omah gak popo, tapi aja sampai banting lawang. Ya klunyur metu aja sampai roh wong sak omah nek sampean srengen.
kok kadung serengen motor kok belajar ngeng lawang berak bareng seminggu lagi mulai udan kangen bojo. Ya kok rapenak kangen bojo seminggu ape balik sungkan perkara nek banteng lawang kebantereng. Lah piye carane nek neng omah ya wis serengen meneng empet sabar soale akeh wong lanang mas metu saka omah lungo adoh Kalimantan, Sumatera, Korea, Jepang, Arab, Qatar. Alasane golek ekonomi. Alasane golek ekonomi, ingin memperbaiki ekonomi. Tapi asline lungone ora perkara ekonomi, mung perkara unger-unger nyawang bojone. Iki diterus-terusno ning bekti ya gak mati tuwa. Oh, bojo kok nyusahno, wis aduh-aduh tak kirimi duit, sing penting anak putuku cukup, wis aku rapatek mulai gak apa-apa, mulai 5 tahun pisan, kurang dino balik maneh. Ono wong lanang model ngoten niku. Oleh kerja ning Qatar, boleh kerja di Jepang, boleh kerja di Kalimantan, Mas. Satu, tidak dalam keadaan marah. Metune saka omah iki ora dalam rangka serengen karo bojone. Nek serengen karo bojone, pernikahan itu sangat mengkhawatirkan keabsahannya. Jangan-jangan sudah terjadi talak tiga, sedangkan kita tidak tahu. Makane Mas, Mas Yuda, aja sampe bojomu gak mbok kumpuli. Nek iso bendino kumpuli. Ya sedina ping telu. Sedina. Kuat orang mas, kira-kira sedina ping telu. Duh, wong jenenge makan yo tiga kali sehari kok bu. Nggak makan kok. Tubuh. Saman gak ngandel takok dokter. Hubungan suami istri ngapunten, makane syariat sing paling tua setelah tauhid niku nikah. Jadi Nabi Adam sakwise bertauhid di swarga, iku Nabi Adam nglakoni napa? Nikah. Makane nikah niki Masya Allah ibadah sing kuno mekuno. Syarate gampang, carane gampang, te oleh bonus. Yo bonus ngrasakno kepenake kuwi. Kok mu weneng gitu ya? Wong urung bengi kok wis mbayangno. Nggih, ngapunten. Lah terus di dalam bermanfaat pernikahan niku, kok ana wong ora nikah-nikah. Niku gampang kena penyakit. Takoko sing Joko-Joko tuwek. Umur 28 munggah. Awake fisike ra patek kuat. Soale ning jero awak jek ana manis sing mestine ditokke, ora ndang ditokke, iku dadi penyakit. Gampang ambruk. Ono to ning kene Joko tuwek ono. Kathah ya. Ya gampang nyuntikno ngono model. Gampang teng greges. Makane obate nopo nikah, Mas. Wong nek nikah iku sehat. Iya, iya to ya. Lho, iya. Masyaallah. Wis fikih gitu, fikih dhisik. Nomor 1 aja sampai pegatan, Mas ya. Sing nomor 2 aja sampai nglakoni ilah, aja sampai gak ngumpuli bojo, bendino mbok kumpuli. Iso kuat ping telu ya ping telu. Gak kuat ping telu ping pindho. Kuat Mas ping telu Mas kira-kira. Nek wong lanang sing kentol-kentolan cilik ini ora ngarah kuat. Sedina ngono wis salah ping pisan wis ngoyo kentol cilik. Wong lanang sing kentole gedhe kaya Kiai Ulin Nuhani kuat. Kentole gedhe. Hamil lagi 5 bulan. Masya Allah. Alhamdulillah. Duda dadi kentole gedhe. Tapi bojone jek sitok to. Alah. Ora apa-apa, duda dadi. Dene ora kuat ping pindho ya, sedina ping pisan ora apa-apa. Sedina ping pisan ora apa-apa. Kok set pripun pripun? Niki ta sik Joko. Empo nikah tapi dereng gadah yoga. Nembe pirang wulan?
Mun pinten taun? Pun gangsal taun. Ngene, Kak. Golek ondok banyak. Iki tenang kok. Wong tak kok dijawab. Golek ndok banyak. Nek ora ndok banyak ndok bebek. Ojo ya ndok banyak utawa ndok bebek. Iku putihe di gua. Terus dikei banyu anget tes sampai putih-putih mengembang supaya gak dadi katarak. Terus diumbi. Terus jahe anget karo serai untuk melancarkan peredaran tubuh. Dicampuri madu. Tapi madu nek ngombe aja sangkung kok gendul langsung mbok ombe gelok ora. Ada sunnahnya. Ngombe madu iku carane madu dikek ning sendok. Terus kek ning ngisore cetak, tahan sampai 2 menit. Sampai enzim-enzimnya air liur niku mencerna. Lah iki akhire madu niki mujarab. Madu ndok banyak ndok bebek, jahe karo kencur, anget-anget ombe. 2 jam sebelum bal-balan. ya Allah piye. Wong dikandani. Wis rutino 2 minggu. Iya lakoni muga-muga ndang hasil kabul. Allahumma amin. Engko bojomu rak gawok. Mas, sampean kok berubah, Mas. Gawok. Wes. Iki tambah bahas apa lek iki? Oke, Mas Yoga urung rampung. Siji, aja sampai talak. Nomor loro aja sampai ilak. Sing nomor telu aja sampai zihar, Mas. Walladzina yudhahiruna min nisa'ihim tsumma ya'uduna lima qalu fatahriru raqabati min qabli ayyatamasa. Ila angkol faman lam yajid fasyamu syahraini mutatabi'aini min qabli ayyatamasa. Zihar niku napa, Mas Yoga? Zihar niku madakno anggotane awake bojomu mbok padakno karo wong wadon sing haram dinikah. Sapa wong wadon sing haram dinikah? Ibu, bibit, ponakan, dulur. 4 wanita yang haram dinikah. Bojomu mbok padakno karo wong papat iki ku jenenge zihar. Dek bodimu mantep kaya ibuku. Mirip ponakanku. Mirip dulurku. Menyerupakan istri dengan salah satu keempat mahram ini, maka dia telah melakukan zihar. Nek wis kadung nglakoni zihar, maka wong mukmin dikongkon siji saurungi ngumpuli bojo merdekakno budak. Waduh aku gak duwe budak. Berpuasa 2 bulan berturut-turut. 1 hari batal mengulang dari awal. Berat. Nek gak iso bersedekah untuk 60 orang miskin untuk kecukupan sehari. Berarti gampangane 100 ping wong suwidak berarti 6 juta. Yo ngomongnya enteng. Tapi hukumane abot. Kenapa menyerupakan anggota badan istri dengan salah satu 4 mahram ini ngomongnya enteng hukumannya berat ngeten, Mas. Setiap jodoh itu terbentuk dari tulang rusuk. Jadi wong wedok itu tulang rusukmu. Bojomu itu tulang rusuk. Kenapa perempuan itu terbentuk dari tulang rusuk bukan dari tulang kepala? Lah ya wong dari tulang rusuk kadang-kadang kepingin panggok ning ndas. Senengane mimpin ngatur wong lanang. Tulang rusuk itu untuk disayang, untuk dicintai, bukan untuk di jadikan pemimpin. Soale halakat rijal hina ataatin nisa. Nek eneng wong lanang tetek anut sing wedok rusak. Soale wong lanang niku sing dipikir perasaan boten akal. Lah, kena apa dihar niki umumane abot ngeten. Sebuah keniscayaan, Mas Yoga. Nikah itu butuh yang namanya syahwat. Ngerti Mas syahwat, Mas? Oh, apa ciri? Syahwat iku apa? Apa ya syahwat iki? Kok buat listrik. Dadi ngeten. Kene apa zihar niku dilarang oleh syariat? Soale zihar niku iso nyebabno lemah syahwat. Ono nyebabno lemah syahwat. Apa syahwat ya? Bahasa sing pas
Nek Mbah Mudin roh. Padu, sikil papat diadu. Lah nek syahwat apa Mbah Mudin? Ya, mbokae jerone niku. Menjerone, jerone padu. Apa syahwat? Ora iso ngadeg iku jenenge peluh, Le. Cara bahasane modern impoten. Syahwat niku nafsu syahwat. Beda antara nafsu dengan syahwat itu dua hal yang berbeda. Apa Lek? Gairah itu bahasanya Arab ghirah. Beda. Jadi ngene lho. Mas Yogda ndelok wong ayu jenggote klotek-klotek-klotek-klotek lha. Iku syahwat. Ana wong lanang duwe brewok, duwe brengos kok roh wong wedok ayu liwat kok brengose klothekan, jenggote klethokan, wis syahwat. Kok wong wedok roh wong lanang gagah ganteng iku runge mekrok wis syahwat. Wis yes, pokoke ngono. Lah. Gawe anak iku padha karo gawe lading, dibutuhkan syahwat. Ngeten, Mas. Iki paku. Paku iki kepengin mbok dadekno lading pisau, mbok tutuki cetok-cetok-cetok-cetok-cetok yo dadi pisau tapi tumpul, dhek gak iso landhep. Beda nek iki mbok obong, mongah-mongah, mbok tutuk mongah-mongah, mbok tutuk mongah-mongah, mbok tutuk mongah-mongah, mbok tutuk dadi gladi luwandhep. Anak yo ngono, Mas. Ketika seorang suami istri wayang gawe anak niku, syahwate gedhe. 1000 watt, 20,000 watt, misal. Anak itu cerdas-cerdas. Tapi nek gawe ini kurang nganggo syahwat, ya wes kelemar kelemar ringking piro anak eh ringking 30. Lah sak kelas neng piro, ya 30. Lah iku aja salah ke anak eh dhisik. Iku salah ke bapak ibu eh sing jaman gara proyek rapat tek dunung yang menunggu. Paham Mas ya? Makanya zihar itu dilarang oleh syariat. Nomor siji, ojo ngelakoni pegatan nek iso. Jogo keluargamu. Nomor loro, ojo sampai ngelakoni zihar. Nomor telu, ojo sampai ngelakoni ilah. Sing nomor papat, iki marai bojomu gak ono. Umpomono tak takoi. Gelem dipoligami apa ora? Wes. Dadi wakile bojomu, Mas. Bu, sampean umpama duwe bojo poligami ngoten jenengan ridho napa mboten? Padahal adang dhewe yo keselen, umpama ning bature tak koyo tambah enteng. Isah-isah ya ana bature nek dhewe kan ya abot lah nek ning bature ya tambah enteng. Wis gak setuju dik. Ngeten. Poligami itu Rasulullah melakukan. Bung Karno melakukan. Kiai-kiai alim di Indonesia, para pahlawan juga melakukan. Ibu kita Kartini itu juga dari hasil poligami, anak poligami. Jenengan oleh ora setuju karo poligami. Tapi kowe aja sampe mengharamkan dan menentang nek poligami ku elek. Soalnya ngeten, di antara sekian wanita itu ada wanita yang punya penyakit namanya rotak. Rotak niku buntu daging. Buntu balung. Ana wong wedok iku nek seneng karo wong lanang seneng tapi ketika dia syahwat farjine ku nutup. Nutup. Apal Mbah Mudin nutup. Sehingga wong lanang ora iso ngrasakno nikmat, wong lanang ya ora iso puas. Tapi iki nek dicerai, siapapun yang menikahinya pasti akan menceraikannya. Umpama melu bapak ibu ya bakal meninggal. Makanya dalam Islam daripada ngunu golek no maru, golek no bujulio, urip beda omah tapi ada nafkah. Umpama sing marune duwe anak ya melok ngrumat ibuke sing rotak ora iso duwe anak terus ora iso melayani suami iki. Makane Mas Yogda, poligami itu baik untuk orang lain tapi belum tentu baik untuk sampean. Diangen-angen dhisik.
Kira-kira sampean ya pengin poligami to ora Mas? Eh? Kabeh wong lanang yakin pingin. Mas yo Pak Yai Ulin yo pingin tapi ora ditakdir. Yo pingin tapi ngenteni takdir. Nek ora ditakdir ora ngerah iso. Tapi ngene Mas diangen-angen. Kadang di luaran sana itu ada wanita yang mencintai laki-laki yang lebih mapan daripada laki-laki yang tampan. Nek Cik Joko ngoten niku sing digoleki ayu bening mening. Nek Cik Perawan sing digoleki cah lanang sing ganteng sing akhlaki apik sing ngene. Tapi dari sekian wanita nek wis sampean rumah tangga diuji Mas. Apa nek sampean wis sukses tumpakane mobil? Allahumma amin dunyone kathah mesti ana sing WA Mas gak pingin to duwe istri kedua. Ngono. Ganteng go apa ora kenek go pekayaan. Elek-elek lak sing penting kan ya ngerjekeni. Ujiane wong lanang nek wis rumah tanggane mapan, ngoten niku ana wong wedok sing pingin dijadikan kedua, ketiga dan selanjutnya. Jenengan nggih ngoten nggih. Nggih. Mbah Yai kok. Nggih, Mbah Yai mesti akeh sing nawani. Tapi ana kiai sing isti. Kiai isti, isti ikatan suami takut istri. Akhirnya yo ora wani tenan. Pun-pun tek siji, tek loro, tek telu bojo ora penting, sing penting bahagia. Allahumma amin. Lah, bahagia niku beda karo seneng, Mas. Indikasi kebahagiaan itu ada sakinah, ketenangan. Indikasi kebahagiaan iku nengdi-nengdi tenang. Gonjekno bojomu rono tenang wong bojomu dhewe. Tapi nek kesenangan belum tentu ada ketenangan. Jajal sampan selingkuh. Lah ya wong omahe kene nek gonjekno ya teko pasar baru digletak kono. Teko kene wis. Wedi petuk wong maskeran, helman walah ora tenang. Lah iku duwe seneng tapi ora duwe bahagia. Duwe seneng tapi ora duwe ketenangan. Lah, ketenangan, bahagia sing dari ketenangan ini terbentuk dari apa? Terbentuk dari ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jenengan Mas nek salat aktif insyaallah atine tenang. Ada kebahagiaan. Ana wong suami istri Islam tapi gak salat, sak gampang-gampange penghasilan sing sampean asilno. Tapi ada keresahan. Ketenangan itu dihasilkan dari taat kepada Allah. Sing nomor loro. Lah, kok ana wong lanang ora jaga mripat, ora jaga lisan, ora jaga tangan, ora jaga sikil, maka akan ada kegundahan keresahan. Sing koko mawadah sing nomor loro terkikis. Lho ana lho Mas cerita. Ana wong dolan ning pondok. Ustaz, iya Mas ana apa? Apakah rasa cinta saya terhadap istri semakin hilang, Ustaz? Loh, maksudmu piye, Mas? Gini loh, Ustaz. Dulu awal menikah dengan istri aku nyawang bojo ndredeg. Dadeg petuk, dadeg bengi, rapate iso turu yo, ngobrol yo, wis pokoke seneng terus. Lah, sekian tahun berlalu, sakniki kula gadah anak dua, Ustaz. Terus bojo semakin melebar. Tambah lemu kaya gajah uling. Zaman perawan langsing dua anak loro lemu melemukan diri kaya gajah uling. Nyawang bojo ki modele ra iso ndredeg. Nyawang bojo kaya biasa ngono modele. Tapi nek nyawang mahasiswi piye Mas aku? Nek nyawang cah sekolah-sekolah sing perawan-perawan bela. Gairah bertambah ndredeg. Apakah rasa cinta ini semakin hilang? Tak kandani. Kuwi ora kok rasa cintamu sing ilang, Mas. Ora kok perkara kuwi ora tambah seneng karo bojo-bojo tambah ora seneng. Lah kena apa, Ustaz? Matamu lho jelalatan. Gara-garamu matamu kakean pola kuwi sing kok kowe bandingno wong liya karo bojomu. Ternyata di luaran sana akeh wong wedok sing langsing, terus kowe nyawang bojomu timpluk-timpluk. Kaya gajah oleh
Maka ketika seorang laki-laki menjaga matanya, maka laki-laki itu akan selalu menjaga rasa cintanya dalam hati. Mulanya sing salah ora sing tambah lemu, tapi sing salah matamu. Iki sak jalan ki ngapunten sing menang wong wedok. Iki soale kan bojone kan gak krungu dadi aman. Ini sampe nomor 1, Mas. Kalau ingin ada ketenangan dalam hati, ada sakinah, lakukan taat kepada Allah. Ngelakoni sholat, ngelakoni poso, ngelakoni sodakoh, maka akan ada sakinah, ada ketenangan dalam keluarga. Sing nomor 2, mawaddah. Mawaddah itu ada rasa cinta kasih. Mawaddah niku umpama ora petuk bojo telung dino bingung nek goleki. Umpama ditinggal pitung dino, Masya Allah video call gak leren-leren. Ngoten niku jenenge mawaddah. Lah, mawaddah itu tercipta dari apa? Tercipta dari komunikasi yang baik. Sampean intens karo bojone. Tolong nek pinggir bojo aja nyekel HP. Nek mapan turu karo bojo tolong HP di silent gletakno ning lemari ndang jejer ngobrol karo bojone wajeng wajahnya ini sampan pandang. Ora sah suwe-suwe 5 menit tok. Wong wedok ndang gelem nyawang wajah sing lanang 5 menit ngesakno, Pak. Ya Allah, Mas, sampean kok mundak ireng. Mergawe golekno aku, ya Allah, semakin sayang. Karena ada komunikasi, ada intens. Saat ini kusuh, Mas. Rumah tangga kaya monster. Anak loro pojok kono nyekeli HP kene, pojok kono nyekeli HP kene. Sing wedok depipis sing pinggir TV ngene, sing lanang yo ngene. Ya astagfirullah. Makanya di rumah dibuat peraturan, ketika ada bapak ibu, ketika ada anak kumpul, matikan HP, ngobrol bareng. Ketika mudik seperti ini, perjalanan jauh manfaatkan untuk menceritakan, Dek. Biyen bapak karo ibu iki ketemu iku ning kono, Dek, ceritakan. Pendekatan mereka lewat cerita. Ojo dolanan HP. Wes Mas, ya mawadah tercipta dari komunikasi. Nek komunikasine apik, rasa seneng tambah. Rahmah itu ridonya Allah. Ridonya Allah di dalam rumah tangga itu sesuai dengan purpose of life seseorang, tujuan hidup apa, ibadah. Jadi nek rumah tangga sampean niati ora ibadah kecelik, Mas. Wong wedok terjadi depresiasi nilai. Terjadi penurunan nilai, tapi biaya semakin banyak. Zaman perawan Mbak Susi niku masyaallah mening ayu biayane sithik. Tapi nek wis duwe anak siji loro, tambah lemu biayane tambah akeh. Iku nek ora dasar iman, yakin bok tinggal, Mas. Yakin bok tinggal. Makanya nikah itu dasari atas dasar iman, atas dasar kepingin ngelakoni perintahe Allah. Mulane Gusti Allah nek eneng wong durung nikah nu rada gregeten. Sampai jere Kanjeng Nabi sira rukum uzabukum saelek-eleke sira kabeh yaiku wong sing ora duwe bojo. Saelek-eleke wong yaiku wong sing ora duwe bojo. Aku dik mung janjeni setengah jam. Iki dadak sak jam kurang 10. Pangapunten Mas Yuda. Monggo ndonga sareng-sareng mugi-mugi pernikahannya Mas Yuda dan Mbak Susi niki senantiasa dalam ridhonya Allah. Allahumma amin. Dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah minad dunya ila jannah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim 'azimi sultanik wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin alhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu laka wa baraka alayka wa jama' bainakuma fil khair. Barakallahu laka wa baraka alayka wa jama' bainakuma fil khair. Barakallahu laka wa baraka alayka wa jama' bainakuma fil khair. Allahumma aslih qulubana wa azil 'uyubana wa tawallana bil husna wa zayyinna bit taqwa wa ijma' lana khairal ila akhirah wal ula. Warzuqna ta'ataka ma abqaitana. Allahumma yassir lana lil yusra wa jannibna al usra wa a'idhna min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina.
wa a'idna min adzabil nari wa adzabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masiihid dajjal. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna na'udhu bika min jahdil bala wa tarkis syarra wa su'il qada wa syamatatil a'da. Allahumma inna na'udhu bika min jahdil bala wa tarkis syarra wa su'il qada wa syamatatil a'da. Allahumma inna na'udhu bika min jahdil bala wa tarkis syarra wa su'il qada wa syamatatil a'da. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Saking kula cekap pilih wonten kelepatan yang aku impal majlis dengan sami khususipun datang Mas Yogya sanggih kula kafaratul majalis subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.